gulung-gulung sik. Aku mbak syukur nak. Saiki malah entuk bocil-bocil ngono. Ngomongnya sing gede montok. Kamu kurang gede. Apa awan bimbingan kepedho yen akhire ati iki sing diremo. Kabeh kuwi pancen ora tak jaluk. Jare wong tuamu netune ora kathok. Ora kaya dipateni nanging ora mati. Kenapa biyen kowe tau nikah siri? Aku dikuwek wong lanang mergo aku ditinggal nikah siri. Saiki mbok kenal mergo kowe wis tau nikah siri. Kenapa kowe gak jujur dari awal? Saiki wis nemu nikah siri meneh. Nyanyi piye? Apa mbok kenal aku, mbok kenal urus sing ndek piye? Dudu perpisahan sing gawe keling ati nanging nyapa biyen awe tak seneng aku mbok senengi nyenengi sliramu gawe hatiku. Aku menang deh, menang. Terus kenapa mbiyen awake dhewe ketemu kowe ngaku sudah ternyata cukup duwe. Perpisahan sing Tagawake arek. tune ati nanging nyapa biyen kowe tak senengi nyenengi sliramu gawe lara atiku. Nang saiki iki duwe bojo sing ngono, pokoke duwe ayang ngono. Ngopo aku mbiyen kenal kowe. Kita ceduk-ceduk nih ya, kita ceduk-ceduk nih. Iki jane nek bataku lho. Hormatane entek dadi dombene sik ben metu. Kuwi paling nek sing komen ngene. Ning kono nek bataku ya cilik-cilikan ngono. Wes mulai nek. Es kopine kan 1 2 3 mulai. Ngapa aku kenal kowe duwe bojo? Sing nang kono wonge ya duwe ayang-ayangan. Ngene yuk. Tak anggit kamu mendua, ternyata aku yang kedua. Jelas. Ya ngono kuwi. Ki ngasih. Apa? Awak dhewe mbiyen kepedho. Tak anggit aku yang kedua, kamu mendua, ternyata aku yang kedua. Yo piye? Jujur ngono. Tak pekaku iki aku disen-disen Mas Tapong iki. Malah jodohnya kon ngerapi sampean iki piye, Mas? Aja, aku dudunan luar negeri wae ora. TKW Jor. Janda berkelas. Loro ati wong lanang karena boyone gak iso ngasak. Mentah-mentah
gemes. Boyota tapi orang ngajak. Orang ngelingi lah omong ambune kaya apa? Ambune kaya ndrak basa. Aku nyanyi tatu sik tatu. Ini tato. Nyanyi tatu. Judul apa? Tatu ya tatu judul tatu. Masalah apa? Video sikil diupload oleh ora? Kan izin tuh aku ya. Izin. Sampai sikilku kalau di video Sikile iki mata kayak jempol. Sik iki Tiba. telunjuk iki kaya iki jende yo. Seroto Jende tenan. kaya telunjuk. Ketika seroto. Jende kaya telunjuk. Tapi keunikannya Mbak Salamai tidak ada yang lain nih iya tadi ya. mata apa yang ngomong nasi sikilku jempol kabeh. Kita gak tadi dono kuat. Jempol kabeh lho disen-disen. Ana sebelah wong duwe pacar meneh. Yo isen-isen. Lah ya, Pak. Sokor no. Wah, ya bojone wong ngalah. Kowe ngalah wae bojone wong ngono. Balen biar enggak balen. Sego cembok baca. Kowe jadi bubur wis ora ono balen-balen. Bundrat ya sayang. Ini sego wis kadung tadi bubur. Saiki tambah ono emping, tambah ono kacang, tambah ono ayam. Wis tadi Tadi ndang bubur ayam. Bubur ayam. Tambah enak. masa to? Masa lagi lah to? Wis tak nyapa to teko-teko Ya iki. iki tappinge ngono Wis bener iki, karo Kak. sembok waca to tepeng akeh kok. Aku mah jadi bojone Pitapa omahe keramik kabeh aku kan ngapal aku mah. Mah, aku jadi pembantu nih. Enggak mau aku. Anak gue gandeng-gandeng aku gak kuat imanku. Jane ning kene batako ya akeh lho ya. Kayu-kayu ya akeh jane ya. Grindo akeh. Tongkoke kare buka kaene kae. Muat kae. Ya iya tong drip ke jane ya enak lho ya. Lek salamah lu mending gitu iki. Oh iya. Tutup perpisahan sing gawe ketuning ati nanging nyapa mbiyen aku mbok senengi nyenengi sliramu gawe lara atiku terus menang mesti. Kenapa? Pikir rupanya apa ngon gue apa ada burem. Saya ndak nobat mas. Kurang ajar tuh sayang. Bisa koper-koper nyeluk sayang loh. Apa? Ya cakalan siapa nonton ngada. Ke pondro. Yen akhirnya hati iki sing dirama. Delokmu mangan bakso karo pacarmu anyar. Pakon mateni perang lah dah. Film iki sebelah ngelus-ngelus ngarep iki gare napuk lho iki. Mas sebelah mangan bakso karo anyar. Iki ngelus-ngelus iki sebelah kari napuk iki. Derun macong. Dek, kok selamatannya aku teko mana ya? Teko. Kudu ah. Kudu. Nek kata kok ya. Sik kesel lek nangis, kesel lek nangis sik. Nangis sik nang jero batin iki. Oh, telas tenan iki, ngrembes iki. Buat ibuku tersayang. Ngerti dia. Muga-muga wae ra delok lap ya Bu, sing tak bloker go anakku tok wae ora mbok bloker muga-muga ora mbok delok ya. Nangis Jember rata-rata. Kediri ada juga. Nyanyi lagu Umi sik. Nyanyi apa weh? Umi,
Umi yalah nu angsotiru. Sing nama Lah yang enggak ya bener. Warai itu. Nyuruh piye krungu ora mah krungu. Mah. mah. Kayak si mama. Kayak apa? Lu mejo cebut nang jiwa kata. Sing genah ta mah, Mas? Kira